Waduh, nyambung nggak? Ya kok nyambung nggak? Pakliran ini dihubungkan dengan negara, nyambung nggak? Waduh, slayerku Palestina. Sampai keringatan aku. Sebenarnya saya sakit sudah 1 minggu. Camat Gondang diikuti lurah sekecamatan Gondang, mengikuti utusan Menteri Pertanian rawuh, katanya Pak Menteri mau rawuh ke Nurul Huda, tidak jadi, nggak apa-apa. Syarif Datroh panggah santai sejuk senyum sopan, bener dah. Semoga Pak Menteri tambah umure, amin, tambah kesehatan deh, amin, tambah kebaikan deh, amin, bisa menguntungkan negara, amin, bisa menguntungkan rakyat, amin. Panen tebu tidak mendatangkan gula dari luar negeri, amin. Panen padi tidak mendatangkan gula beras dari luar negeri, amin. Panen uyah tidak mendatangkan garam dari luar negeri, amin. Nah, ini Pak Menteri nggak rawuh ya, omonganku ngoyo-woro biar diterima karo malaikat, gitu, gitu, bawa malaikat ke atas sana, sampaikan Gusti Allah Ta'ala turun petani uyah kaya raya, petani padi kaya raya, amin. Petani tebu kaya raya, amin. Mantap, mantap. Mosok yang ini nyalon presiden gak oleh ya kebangetan ya. Teruji. Pernah saya didaulat profesor berbagai negara, disuruh ngisi acara di Universitas Nagoya Jepang, menyampaikan seni budaya agama 10 besar kelas dunia, kota terbersih seluruh dunia, yang suruh bicara Syarif Datroh. Hebat dak? Hebat dak? Goblok-goblok kok iki lho, ya, elek-elek ana seragen iki digunakne no mancanegara. Terus sing ngundang ora TKW ya. Kampus terbersih seluruh dunia. 10 besar kelas dunia. UGM nomor 1 se-Indonesia. Cerdasnya di seluruh dunia nomor 136. Cerdas nomor 136 wis sekolah no UGM apa enak malah ijazah wae to. Marsudata mawon. Lah kula gaglak dhewe ra eneng kok saya. Kok mbayari yoga. Aduh. Oh alah bah. Pun 2 tahun tele-tele kok kon bayari yoga. Yoga kalih dalange tele dalange lho. Jaga bombong iki ra. Alun ayu yu padha maju yen wis rampung nuli adan ayo kan jatuh andang rasa beras jare lupa. Banter. Ayo yo. Lihat ayo kan jatuh andang rasa beras iki mau lumbung desa pangune bot Abah Syarif iki anu reng, iki awake dhewe lerene. Iki pasrahke pokoke mangsa borong abahe. Wis ngono wae. Dadi ben awake dhewe leren iso udut. Wis penak wong ora cetha kok. Ayo.
Monggo, Pak. Tenan aku. Nggih, pun monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kok ora nggo keris, Dot? Don, Ora nggo keris iki. sumpah wau lali. Lah, Lah wong suwe ra mayang nganti murak-marik teng pundi, Mbah? Gek omahe pindah ponan. Niki bojo kula sing mboten cetha, Mbah. Bojo kula nek mboten cetha anggarane nggih ngenten iki. Mangdukani bojo kula. Wong dalang entus. Anake dalang manto. Ya ora? Ponakane almarhum dalang mantep. Sambate ngungkuli wong manak. Lah nek urusan Arthur ngebiak-piyambak. Niki terus ngisore dalang entus iki sambate kaya apa? Jujur aku takon karo Yogo. Yogo. Sambatmu kira-kira karo sambate dalang entus iku luwih ngrantos apa luwih piye? Luwih rekoso apa luwih bahagia? Rekoso. Mula 2024 presidennya Sarip Datrah wae. Non Pondok Pesantren Nurul Huda. Dah. Aku ngingeti kurang saka sedetik, ya kan? Duh. Kok metu Petruk gitu lakone kok krasana ngewangi macul bapake ra ngono to ya anake Sarip Datrah sing jenenge Surajaga karo Bombong iki cara wayang iki kok krasana apa mbelung kok krasana mikir dicekel Dut. Kok krasana, Mbah? Kok krasana nah iya senengane meluku. Iya dong? Nggih, betul. Nandur terong. Nggih, laras. Nandur kangkung. Nandur bayam, bener ora? Nggih, laras. Lah wong santri kok nandur terong. Hebat apa? Biasa-biasa saja. Hebat, hebat sekali. Hebat. Delalah Menteri Pertanian mau jare arep rawuh ora sida ning aja gelo, ya. Nggih. Santri Pondok Pesantren Nurul Huda walaupun tidak disidoni iki apa? Nggih sidoni wonten mawon. Disidoni ya. Oh, iya. Pesantren Nurul Huda santri ora disidani ya toh, ora disidani iki piye? Tidak jadi rawuh. Tidak jadi rawuh. Nggih. Sarip Datrah nyambung ora karo Pakliran Ringgit Purwo iki? Nyambung enggak? Nyambung, Mbah. Nyambung. Deh. Upama ya. Bombong karo Jaga iku karo Kokrasana kira-kira imbang apa ora? Sebobot Harus imbang. lebih hebat bisa. Jaga dan Bombong daripada Kokrasana. Coba Kokrasana. Nggak? Niki. Kokrasana. Ini Alangkrik santri Pondok Pesantren Nurul Huda minimal kudu kaya Kokrasana. Amin. Bisa tani. Amin. Iso ndukun. Amin. Kokrasana begawan. Nggih, betul. Sondukun. Begawan. Pendito ora sembarangan, ratu sing paling jujur, bener ora? Nggih. Ratu 1000 negara sing paling jujur iku Kokrasana tak kandhani. Mula dikeparangake nunggoni laire Parikesit sekaligus jumeneng nata. Bener? Nggih. Bener ora? Nggih, terus. Le. Satria lulus. Senopati lulus, dadi ratu lulus. Nih, para sembarangan nih. Ayo, hidup santri Nurul Huda. Hidup santri Nurul Huda. Malangkrik. Polo dewa orang Malangkrik piye? Malangkrik. Malangkrik bahasa Indonesia apa? Malang kiri.
Ini disiarkan langsung, langsung seluruh dunia ke menuju ke akhirat karena Kokrosono anak soleh. Sing nonton wayang iki dadi anak soleh solikah kabeh. Amin. Yogane senajan to tele-tele ya to iso berjiwa khalifah kabeh. Amin. Ora sembarangan wong ora mangan iku tambah saktine. Bener ora? Nggih, leres. Bener ora? Wong dipaeka iku ibaratnya paku ketutuk mancep ketutuk mancep makin mancep makin kekuatannya makin luar biasa. Bener ora? Bener ora? Betul. Pulau Jawa ki dijajah Inggris, Jepang. Bener ora? Bener? Londo. Bener? Apa kira-kira iki ora dijajah? Ayo aku tak takon. Sangat dijajah. Sangat dijajah. Sangat dijajah. Coba. Ki anake sapa? Anak kaya nangis. Putu kula, Mbah. Allah tutut. Nang omah iku ora mbok masakne tenan apa piye? Anak dijak rene putu dijak rene. Lho, ngirit Oh iya. Bagaimana? Ngomong seperti ini sopan tidak? Santun tidak? Santai tidak? Santai. Sejuk, senyum tidak? Nggih. Semoga kusnul khotimah semuanya. Amin. Karena mempunyai anak soleh solikah. Kayak dene Kokrosono. Luar biasa. Hidup Kokrosono. Ini. Ratu sewu negara. Ya, iki tak nggo mejang waktuna Kasunanan. Nggih. Gitu. Mirsani ora? Enten. Sing rawuh wakil presiden. Pak Yusuf Kala. Gubernur Pangdam Kapolda Surya Paloh. Betul. Adalah menteri sing arep rene tidak sido itu kan menteri Nasdem. Gitu nggih? Oh, nggih. Bener? Nggih. Saya di tengah-tengah Ratu Kasunanan karo Ratu Mangkunegaran. Lek pidato bagaimana? Wah, aku mendut saka panggung wakil presiden hormat ngerangkuli saya, nyiumi saya kanan kiri, bener tuh? Nggih. Saya saksinya. Ah, ini saksi. Deng jalenan joget. Orang joget tepat tak cempol gundulmu. Loh, iku pidato di depan wakil presiden. Dialang pucut. Untung rata uncali, eto. Edut. Kira-kira pidato enek ratu loro, enek wakil presiden pas pampres. Bener ya? Saya antar sama pas pampres menuju ke panggung wakil presiden, betul enggak? Betul. Saya belok arah ke panggung wayang dalang terus tupak sampah, ayo terone tupak sampah. Itu waktu di Mangkunegaran tak gawe sampah. Duh, ora sembarangan. Sarip datar mbok kepopo. Ya? Apa meneh iki pidato nang nggone dhewe, ya ora? Tak ragat-ragati dhewe. Bener ora? Betul. Bener ora? Nggih. Jane mau arep entuk anggaran apa ora ngerti ya. Ning watak Kokrosono kok ngarep-ngarep. Ora mungkin. Bener ora? Dukun iso, dadi ratu iso, senopati iso, bener ora? Coba, kalahe dimomong digekne perpu, perda kepres karo Setyaka. Inggih apa Prabu? Kembang iku yen ora mbok taleni. Padhemu Mandura Baladewa miyos sangka pertapan nggawa senjata nenggala
Senjata nenggole ku tamane Gunung Jungkrek Segara Asat. Apa meneh? Sudune weteng Rambrodol tak sembah diri-diran. Inggih, Wa Prabu. Lho. Wong Jawa iku saktine luar biasa. Kalahe mung karo perdes, perpu, perda, kepres. Ya gimana? Senayan itu bikin undang-undang ya bikin undang-undang. Mengingat menguntungkan negara tidak, menguntungkan rakyat tidak. Dewi Werkudara Baladewa ini ya orang sadi bunuh mati dhewe karo lakuane si Kresna sing ranggenah nggawe perpu perda kepres yang merugikan negara dan merugikan rakyat. Bener gak? Ini kelakuan Kresna. Urung senat ngetengi bocah duwe anak Gunadewa metu buntute. Kelakuane Kresna iku kaya kewan. Akhirnya duwe mara tuwa metu buntute. Jenenge Kapi Jembawan. Bener ora? Nggih, betul. Bener ora? Karma. Anake ndemeni bojone kakange dijuwing-juwing cangkeme. Wis ora rupa menungso. Akhirnya Kresna muntap nesu Buma Narakasura Suteja dipatak senjata cakra dadi glepung. Anak pejabat iki sing akeh-akeh mesti kelakuane kaya anake Kresna. Anakku kabeh wasilahe ya toh syariate nonton wayang gawehane wali ben ora kaya Kresna. Ben dadi anak soleh solikah kabeh. Amin. Duwe ilmu manfaat. Amin. Duwe amal jariah kabeh. Amin. Tani yang benar. Amin. Dagang usaha yang benar. Amin. Dadi pejabat pemimpin khalifah yang benar. Amin. Hasilnya untuk agama bangsa negara. Amin. Nasionalis berjiwa khalifah. Allahu Akbar. Amin. Allahu Akbar. Mantap tidak? Anak-anakku kabeh besok nek nono Senayan gawe perpu perda kepres yang menguntungkan negara dan yang menguntungkan rakyat. Sanggup tidak? Sanggup tidak? Coba nyambung enggak? Pak Kliran Ringget Purwo ini karo negarawan nyambung enggak? Nyambung. Mengapa negara kok tambah hutang? Mengapa rakyat kok tambah tele-tele? Dalang putu tele-tele kok sampai putune nangis keluwen gitu. Apa meneh ngisore dalang entus. Woi. Dalang apa? Putut Tambah parah, Pak. Tapi siapa tahu dengan telingane mendengarkan, bener enggak? Nggih. Paningale mirsani. Ya toh? Pejabat nanti bisa berubah bila bikin perpu, perda, kepres, perdes bisa menguntungkan negara dan bisa menguntungkan rakyat. Setuju atau tidak setuju? Setuju. Nek setuju wayang diteruskan, bila tidak setuju bubarkan saja. Setuju. Bubar atau terus? Terus. Bubar atau terus? Kalau terus semua berdiri. Sindene ra berdiri tak patak karo ayo Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Monggo legah meneh. Atau bubar semua. Terus atau bubar sekali lagi. Seandainya Pak Menteri jadi kesini melihat perjalanan ya toh, kok krosono bantu Bapak Macul kira-kira semangat melihat gak tidak kira-kira? Seharusnya semangat. Seharusnya semangat. Seharusnya. Tut, ini streamingmu di rungok nih dilihat orang seluruh dunia. Seluruh dunia. Ya nggak sih untuk duit ya kowe itu ya. Ayo, ya aku untuk apa? Ya untuk sampah apa-apa? Bejang kalau tumbas sirses. Udah.
Bagaimana anak-anakku putri? Semangat? Anak-anakku salikah semua semangat? Waduh, nyambung nggak? Ya kok nyambung nggak? Pakliran ini dihubungkan dengan negara, nyambung nggak? Waduh, seleyerku Palestina. Sampai keringatan aku. Sebenarnya saya sakit sudah 1 minggu. Camat Gondang diikuti lurah sekecamatan Gondang mengikuti utusan Menteri Pertanian rawuh, katanya Pak Menteri mau rawuh ke Nurul Huda, tidak jadi nggak apa-apa. Sarip Datroh panggah santai sejuk senyum sopan, bener dah. Semoga Pak Menteri tambah umure, Amin. Tambah kesehatan deh, Amin. Tambah kebaikan deh, Amin. Bisa menguntungkan negara, Amin. Bisa menguntungkan rakyat. Amin. Panen tebu tidak mendatangkan gula dari luar negeri. Amin. Panen padi tidak mendatangkan gula, beras dari luar negeri. Amin. Panen uyah tidak mendatangkan garam dari luar negeri. Amin. Ning Pak Menteri nggak rawuh ya omonganku ngoyo woro biar diterima karo malaikat, gitu. Gitu. Bawa malaikat ke atas sana, sampaikan Gusti Allah Ta'ala turun petani uyah kaya raya, petani padi kaya raya, Amin. petani tebu kaya raya. Amin. Mantap, mantap. Masa yang ini nyalon presiden gak oleh ya kebangetan ya. Teruji. Pernah saya didaulat profesor berbagai negara, disuruh ngisi acara di Universitas Nagoya Jepang, menyampaikan seni budaya agama 10 besar kelas dunia, kota terbersih seluruh dunia, yang suruh bicara Sarip Datroh. Hebat dak? Hebat dak? Goblok-goblok iki lho, ya elek-elek ana seragen iki digunakne no mancanegara. Terus sing ngundang ora TKW ya. Kampus terbersih seluruh dunia. 10 besar kelas dunia. UGM nomor 1 se-Indonesia. Cerdasnya di seluruh dunia nomor 136. Cerdas nomor 136 wis sekolah no UGM apa enak malah ijazah wae to. Marsudata on. Gimana? Sarip tahu bila jadi presiden kira-kira pidato lebih ngegas apa ngerem terus ya kira-kira? Ngegas tapi nabrak luar negeri, jangan sampai merugikan negara sendiri, jangan sampai merugikan rakyat sendiri. Mantap? Terus atau selesai? Yang ngomong apa Sarip Datroh dulu atau dalang pudut? Nabah riyen mawon. Apa kemawon? Nggih. Wah, kemawon. Waduh. Saya jadi sehat. Seharusnya saya sudah sakit, masih sakit karena Pak Camat Gondang diikuti lurah Songo sekecamatan Gondang ngawal ya toh si utusan menteri ya toh dua orang. Akhirnya saya dibangunkan sama bagi ibu bocah-bocah, bah enek tamu dari Pak Menteri apa Pak Menteri Pertanian badhe rawuh hari ini ya. Terus akhirnya aku tangi, memang aku ki loro nek enek gayang mari ya. Padha karo Gatotkaca ya toh loro diparani Bumonakara Sura parani mungsuh waras ya. Dan ya cocok berat, cocok berat. Apa Gatotkaca ki ora angkatan udara, Gatotkaca angkatan udara. Wah aku nek dadi presiden anake Pak Habibie takon nggih montor mabur sing kira-kira banter dhewe sedunia. Dan ini Gatotkaca.
meletek tanpa putangi bertanpa lar. Mengapa? Kadut kocok mati muda. Ini angkatan udara. Abimanyu angkatan darat. Mengapa Abimanyu mati muda? Siapa yang membunuh Abimanyu? Mengapa angkatan darat? Antasena angkatan laut. Dulu waktu Patih Gajah Mada merajai dunia, bener gak? Berkahnya apa? Antasena angkatan laut. So aku nek dadi presiden angkatan laut iku arta kae tugu Antasena. Ya. Putut dalang sedina sewengi. APBN aku le, yang kuasa aku, ambil sendiri. Wah, Kung, APBN yang bagi saya, ambil sendiri. Pak Kung, dalang Agung. Ya, benar nggak? So, yang akan datang no provinsi Jawa Barat, Pak Lekmu, Sutir Kung, kondalang Kung. Jipot dewi. Takon jipot dewi terus kabeh. Iya tak ingeti, kira-kira kokean yo. Pas Wampres sini. Bahaya itu. Wah, bener ah? Biasane ya sewengi 50 juta. 70 wae tot. Engko mau jupuk 80. Hebat tak? Hebat tak? Sukir dijak. Sukiri dalang purba sing gender ya sukir. Dalang putut ya sukir, Agung ya sukir, apa renek liyane sukir itu kang genderi. Angel. Dhisik liwat dalan ya tak arep berkan gunung biasa. Gunungnya tak jembarne. Bener kira? Bener ora? Nggih, Mbak. Wah liwat gunung dhisik ndiasmu nang ngati kok bujungrukan gunung ora? Nggih, Mbak. Saiki dalane ombo apa yo? Ombo, Mbak. Loh, ini karo tukang gender kenal. Momo. Wah. Momo dalang tut. Takon dalang. Dalang mo. Rasa ngendang dalang. Ya iso. Waduh. Perangi lut. Njekal bareng. Waduh. Gila nyolong ilmu ni sapa perang jekal gong. Ya, ya bener ah. Orang ilmu nyolong ilmu ni sapa wayang iso perang iso jekal barang iki. Ya ora jujure dhisik kok iso merangne wayang kok iso jekali nyolong ilmune dalang sapa? Ilmune dalang riyin-riyin ngoten niku. Jekali ngoten niku. Oh, kathah. Iki lho, apa karo tukang ngerebab itu napas Dut. Masuk keluar. Bener kablu menana mlebene napas tempat-tempat kablu menana semetune napas raga nguntungne wong liya itu rebab aku dhisik upama cah pinterno aku ngerti kabeh maknane gender iki apa kendang iki apa nang tenangoning weningonung dumunung agung Gusti Allah kang Maha Agung. Mula yang terakhir iki apa kae wayangan terakhir apa jenenge dadi apa itu disiram kembang apa jenenge nah leng-leng ramian engkang kira sore ya iya ya kanta nyokang kembang kadung ya bener ngapung tupo bener gak? Upama aku ki dalang aku dhisik dirayu-rayu karo Pak Yagung lho. Mas Kiai dalang mawon. Kula wonten wingking. Wah, gak Mas aku laris malah sampean gak payu aku. Ya, bener. Bener ah? Sekian dulu saja yang mengrungokkan. Ayo mengrungokkan ya apa yang mendengarkan, ya toh? Mendengarkan.
biar akan lagi yang akan datang nanti di streaming lagi ya Dot ya. Siap, insyaallah. Dalang tidak harus putut loh ya. Mboten, pun. Ojo serakah loh Dot. Mboten, Pak. Pun siap. Wah. Sepenting nek longgar siap. Jujur deh. Sing bayari yoga. Lah kula gaglak dhewe ra eneng opo saya. Kok mbayari yoga? Aduh. Oh alah bah. Pun 2 tahun tele-tele kok kon bayari yoga. Yoga kalih dalange tele dalange lho. Joko. Bombong iki ra kunjungan kerja. No Cirebon iki mau selapuran. Abah kula ziarah ngene Sunan Giri. Putut lain dalang kersane kados Sunan Kalijaga iki welinge adikmu Bombong. Amin. Gandeng Bombong DPR wis apa iku kunjungan kerja Joko Mas Putut ditungane Bombong nang gone Sunan Gunung Jati ziarah Mas Putut mengko dikedit sangang ojo sangang yuta 900. Amin. Ya Joko bojomu ora sambok duit ya dikene Mas Putut 900 lho aja 9 juta lho kok 900 ya aja 9 tut 900 malah waduh malah 9 juta jare Putut nek dalang gandeng Putut ya ora enek anggarane jarine mau ya to ya nek di wenehi yo ditampa ewa dene ora diwenehi yo leh tele-tele diterusne dhisik. Bener lah. Seperti Pandai itu loh ya. Pandai itu kan nutuki apa pedang itu loh. Bener lah. Akan masuk bajanya itu kan harus dibakar dulu. Bakar we kudu golek galai asem supaya panas. Waja mlebu akhirnya landepe luar biasa. Mula awake dhewe iki mbayo dijajah ya dipateni karo penjajah, awake dhewe iki ya dijajah karo bangsane dhewe, dulure dhewe, ya toh? Mula pejabat iki ditungakne ben ndang sadar ndang nyarutang-utange negara nang dhuwur nyarutang-utange negara nang ngisor membahagiakan rakyat. Amin Allahumma amin. Begitu dulu. Terakhir Antarja iki apa tuh? Gatot Kaca angkatan udara. Gatot Kaca angkatan udara, Abimanyu angkatan darat. Abimanyu angkatan darat. Terus apa iki Antarja sarjana pertambangan. Ambles rene jedul Papua untuk emas. Bener. Ambles Papua judul apa Kalimantan untuk apa? Batu bara. Ambles Kalimantan dari bawa batu bara ambles nggone kono ke sing enek nikel ki ngendi ki? Sing enek nikel ki. Mriko Tanjung Pinang daerah mriko. Oh iya. Ambles neh itu judul apa ki Madura nggawa uyah. Sate iki ra wong golek pangan. Iki nyeritane Antarja kok teko bakal sate lah momo ki ya. Ora nyambung momo ya waduh. Dikurangi kok. Ketok luwe ban kok. Nah, pewayangan ini nyambung enggak? Nyambung enggak? Negarawan enggak? Antarja. Jadi seandainya Antarja itu orang mati muda, Antarja orang dibunuh, yang membunuh Antarja itu siapa? Maksud tujuannya membunuh Antarja itu siapa yang dan bagaimana dan seterusnya. Lek ngomong tak budat-budat. Kap sampean ben gak iso ngrungokne. Iki wong cerdas ora iso, kudu wong makrifat tok. Ya ta? Mbok rasane karemu ra karemu, mbok rungokne karemu ra karemu, tapi aku punya keyakinan siapa yang jajah Pulau Jawa pasti kualat. Anaknya kocar kacir jeleput koyok anaknya Kresna. Ya. Nggih.
Atur nuwun. Senajan kula lara alhamdulillah keringate metu terus. Dadi lan sehate. Amin. Sing nggawa tampa ya to dalang putut karo dalang agung. Ya to karo sinden loro iki. Ya to. Yoko, wah momo iki nggawa tampa ku sing akeh banget mo. Nah, ndonga sonek wis oleh wayangan akad legi mbleh sapi ya mo ya. Amin. Ndase engko dikeletak bareng-bareng karo Yoga ya. Sindene engko ngetut-ngetut buntut. Setuju? Setuju. Dalange gading. Ding, dalang ding. Siapa ora ding? Makaten nggih? Ya rada ngesane kula niki lara 7 dina 7 bengi tele-tele. Tak kira ki sing nambani camat Gondang karo lurah. Lurah ngendi? Lurah sekecamatan Gondang bareng apa? Bareng Pak Menteri ora sida datang. Waduh. Tambah tele-tele neh. Agung teko putut sing gawani banyu suci Perwitasari. Amin. Wah, tepuk tangan dalang putut. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.